Gitu. Kita akan berinteraksi dengan pendek weh, pendek, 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 pendek. Oke. Bentar, Cak, bentar, Cak. Sini. Moto Tinoto Rogo sik, Cak. Tolong tas dikondisikan di bawah siapa situ? Ini Cak Telepon. Klepon mau berinteraksi dengan entah ini yang nanti ketarik ini yang anak kecil tadi atau seorang perempuan tadi ya. Kita belum tahu. Lokasi di Golan. Bentar, bentar. Cahaya padang. Kita tunggu aja nanti yang ketarik ini seorang gendruwo yang mengembo-embo gendruwo anak kecil atau perempuan ya tadi. Tolong dibantu doa juga dari rumah ya. Ayo bantu typing teman-teman. Anak cewek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sinten nggih? Sinten nggih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anda Islam? Kenapa Anda menangis? Kesiksa. Jenengan disiksa sinten? Mbak, ini mbaknya, mbak atau mas ini? Mbak ya? Siapa yang nyiksa? Bisa menceritakan sedikit tentang kehidupan mbak eh? Assalamualaikum, mbak. Bisa bercerita? Mbaknya disiksa siapa ya? Mbaknya mau bercerita sedikit enggak? Iya, kesiksa. Kesiksane pripun nggih? Jenengan sedone niku posisine sedo piyambak napa wonten sing nyiksa sampai sedo? Dipateni. Mateni. Sing mateni sinten? Hah? Gak ngerti. Oh, gak ngerti. Ah, Kejadian wis suwi apa durung? Jasate sampean dibuat ning kene, Mbak. Jenengan pun dangu teng mriki. Kira-kira kinten-kinten pun atusan tahun. Dengan apa-apa. Katanya itu dia mati tersiksa, bukan gitu? Asmine sinten jenengan? Asmine sinten? Kartini. Nggih. Kartini, Kartini. Wonten sing badhe disampaike mboten? Wonten sing badhe disampaike? Nak wonten monggo. Ada yang mau disampaikan, Dek? Ibu Mbak Kartini mengke saumpamane sampun medal mengke Hartini. Hartini nggih mengke dibantu doa nggih. Mbak Hartini nggih kira-kira biyen tinggale umur pinten? 35. Berarti jenengan mboten ngertos sing mateni jenengan sinten? Berarti dipateni terus dibuat teng mriki ngoten nggih. Diperkosa. Oh, korban pemerkosaan. Gimana ini? Dikeluarin? Keluar. Mbaknya keluar aja ya. Kasihan masnya ini. Mbaknya bisa keluar kan? Nanti kita bantu dengan doa nggih. Kita bisa Hati ini, bantu nggih. doa. Bahkan ini Mas, tolong. Tahan tahan burinya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nunggu. Assalamualaikum. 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 Oke. Di sini saya tidak mau mengganggu ya. Saya di sini Kita cuma menguak mitos, Mbah. Niki sinten nggih? Oh, Mbak Ursa. Mbak Bau. Asmanipun sinten? Oh. Ning ndi? Sapa iku mau? Eh? Niku sing wau korban sing dipateni ten mriki niku, dibuak mriki niku. Nangis nggih dok wau. Wonten sing disampaikan mboten, Mbah? Hmm? Cuma pripun? Wonten suara? Ngapunten ya, Mbah, teng mriki mboten mengusik jenengan apa rencange jenengan. Kula mriki Jadi silaturahmi. Silaturahmi. Wonten sing disampaikan? Wonten sing wonten jenengan badhe sampaikke kalih rencang-rencang kula napa warga teng mriki, Mbah? Pripun? Jenengan sing mbok jaluk teng mriki nggih. Apa Mbah pesene sampean, Mbah? Oh, Aja ngetoki wit-witan sembarang teng mriki nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Nggih, Mbah. Terus napa malih, Mbah? Napa malih, Mbah? Oh, mriku. Wit sing cedhak montor niku. Oh, berarti sing wau sing mriki jenengan niku wau sing nampak mriki. Nggih. Oh, iya. Mau lho. Cuma tunggune aja. Lho, iki kok mlebu neh. Mbah Hartini. Mbak Hartini. Mbak Hartini, nggih. Pripun malih nggih, Mbak? Napa malih? Wonten sing jenengan badhe sampaikke, Mbak. Napa wonten jenengan unek-unek? Pundi tempatnya sampean dibuang? Bisa di Sampean njaluk didongake nggih, Pak nggih. Nggih, mengko Mangke Nggih, mangke kula wasilai sedanten niki nggih. Didoakan bersama-sama. Arwahe sampean tenang nggih, mangke nggih. Titip salam kanggo rencang-rencange sampean. Niki kula kalih rencange kula niki mboten ganggu, cuma istilah dolan silaturahmi kalih sampean nggih. Nggih. Buntut, Mas. Kamera mlebu neh. nonton sinetron. Ini gara-gara nonton Indosiar. Indosiar, aku menangis, Cak. Tadi kamu menangis. Kamu nggak sadar ya, Cak, tadi. Kamu nonton Kecamatan ndi kecamatan? Tetas. Terus nangis aku. Heeh. Oh, sih. Wis tuh jadi sudah nangis. Oh, nggak apa-apa. Inilah sosok Cak Kelon kalau sedang menangis. Kuat ngadeg, Rak. Tahan, tahan, tahan. Ngumpulkan Nanti kita energi dulu. Ceritakan ada Mbak Hartini yang butuh doa kita. Pelan-pelan, tim bantu, mana tahu. Tolong dong. Ini pesan pesan moral yang mau disampaikan oleh penghuni di sini, yang istilahnya yang bau rekso. Bau Rekso ya, Mbah Bau Rekso sam Disebutkan namanya. Sebutkan namanya. Nggih. Pesannya hanya satu. Jangan Tolong menebang pohon. Yang ada di warga yang ada di sekitar sini, tolong kalau menebang pohon jangan sembarangan, lindungi alam kita, itu yang terpenting. Nggih, leres. Dan jangan merusak alam kita, itu ya yang paling penting. Ini iso diresiki ngono. Nah, itu yang itu bisa jadi dan Diresiki, satu bukan hal, bukan permintaan berarti dari tebang. Arwah Mbak Hartini gitu tadi, mari teman-teman kita Doakan bersama doakan bersama supaya arwahnya tenang. Inilah. Kita doakan bersama. Doa mau. Lahum Fatihah. Oke, teman-teman. Tanganku tatu kenapa ya? Iya, tadi Not ada mbahnya yang menguasai sini, Mbah tadi. Ya, guys. Masuk sebentar. Efek tatu, guys. Kayak bekas cakaran. Tuh, cakar apa yang cakar? Nanti cerita di sana aja ya. Mengambil motor kalian penutupan, Kak. Oke guys, jangan lupa share, bagikan ke teman kalian. Topi mana tadi sama tas? Iki topi. Topi topi topi. Cukup cukup sampai ini atau oke. Oke guys. Teman-teman. Oke, terima kasih untuk semuanya yang telah menonton program Mata Pendidikan. Banyak pelajaran yang kita ambil untuk malam hari ini, terutama untuk warga sekitar, pesannya yang istilahnya membau rasa di sini itu tadi. Terutama untuk pribadi untuk kita. Pribadi kita, untuk semuanya lah, bukan cuma kita semua, untuk warga sekitar sini, mungkin yang juga di Kudus lah juga, untuk tidak menebang pohon sembarangan, untuk menjaga alam. Bolehlah untuk menebang pohon, tapi yang seperlunya saja supaya ekosistem alam tetap terjaga gitu. Oke, terima kasih semuanya. Jangan lupa share dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. mata batin. Oke guys.